Sring Astina Mangka Prabu Duryudana Dwarining Sun Marakutara Pandhita kang kinarya wangsit pindha kumbang Risapa madu sarining tawang susuhaning anjing kone Karna ngelmu kang sanyata Jroning Siti Hinggil Sri Narendra Arsa Meta Sabda pangandika gawe granta kayap sangkya prahatswara kanyatalang arta walika sawunggaling widang kencana lan sarwaretna Wilahing Awigna Mastu Purnama Sidam Awigna Mastu Purnama Sidam silat mrinjwang jagat karana sirang tandha kawisisaning bisana sono sinambung langining welut wis tumaksih lestatun lampahing Buddha jinanturu tutul katelo tetulo tulam mring rabding parabdya Wini Sudha tarengkang dinama Dama pinardi tameng lalata mangkiwa tekap musananing Gopita tanunungging pralambang kang patumpul-tumpul
marmo panggunggung sang Purwengkata setebyar dumadining wayang Purwa purwakaning kandha minarik runtuting basa dongeng kuna ngemu surasa linaras saya karaos mula jero angrasa wandi uruhing diri rasa rumangsa angrumangsani lir jalmu angelo kaca jarweh wis rakup caing carita lebece wis kagelar jroning pageliran yaiku sejatine amriksani pagelaran inggih Purwa Surya Candra Daru Hyang Kartika wis kinurba kodrating kawasa sahari aratri temah dadi petanganing dina sasi warsi windu kang sarta abad Todong lantang kartu mangkar toyo sinurambun toyo Jawa pating ngrembya dadi padhanging kutu-kutu walang atuga buron wono yang buron toyo dadi branantan pawicalan padhang trawangan senari sang bangret nanging arsa murbawani jagat mungging jagat wetan tumungup-ungup mungging kalengan mukir abang merangkang lamun keksayan dilat-dilata bumi saya dangu sumurup sang Hyang Arka katon semeblak kanan kirining abang esmu jenar kabur bawan sinari sang Hyang Basanta tanem tu katon ijo ruyu-ruyu hamangku gunung ingkang biru maya-maya bocah gunung kinemelan gendanu kasining Prabancana lenggat lenggun nganti gunung Makutha Mega tanpa wis dangu soleng kawelodase dene warsa angupaya buka karo Tegal Sawai angluhur sira tatana pedhoti sinambi sesendonan sesindenan mikul karo lukunde kenganggiring raja kayane sawanana pirembagan Samarwangi Sang Hyang Arka saya dangu saya nggil wis katon mula sinari jagat durung ngeblat papat lur kidul wetan kulon sinaring jagat kang samna Banyata Rebeteja rebel kekuwung parandene tatan wonten ingkang amadhaning kekuwunging praja negari ing Astinapura ya sinebat negari ing Kuru Janggala ya negari Gajahhoya yang Liman Benawi apan jare kira pambukaning kandha saratri ing panggih krana negari Ngastina dumadi saking pulo-pulo bebanjaran sinasapan toya benambi tinampi ombak samudra binang langkung kang tanpa pagut pegating maningal kapanto uruting Cakrawala wane-wane cakring bewise samana kineping jurang corong kinepung gosirung kinarsa sesuing meksilawet yang sarang burung wonten ugi pasisiran Antarsasana Jembar kebekaning pasir gumelaring garis pinggir tanem tuwang rembuyung royo-royo karang kitri ruwir-wiron kelapa bumi subura pasiten mapur satengah tunandur tangkar mangkar kawriyan dadi gunung-gunung bebanjengan hangrang sang langit lenggak lenggok lampahe toya mijil saking sendang-sendang bening tirtani iline kang binara-para playune kang tinampi wadhuk binentung-bentung kinari angelen sawah yang pategalaning nara kesema mokal pangoleng tetani bebasa datana numu bumi sancing kangkung sela sedaya tinanduran kang murakabi Pandya Bathari Sri Anglar Pasabinan Yaya Rukmi Sari kang pinangka pratiwi pategal nggo jeng kang arbuya godhongane ambiyek kowe nganti kaya manglunga wit-witane pala kependhem pala kesimpar pala gumantung sadotan kuciwa cinawi tukulan kang maweh kesarasaning diri ingkang raja kaya dewen sansaya ngrembug lamun sang aglaring manggunan lamun wanci saraf surya dumugi ratri samyong bali marang kandhange dewi-dewi tatanana carane kandhang nganggo kinanjing palang labet tebe saking tindak Durjana Cuti samya sayog saka kapti akar uring nusa bangsa tuwin negari ing Gajahhoya wana gung imbanging gunung anggung rinaksa melestari run tumurun terah tumerah sadya dadi huruk-hurukaning lungkungan langkung-langkung ramonta tinaliti sampun samya sampeting sanggeman sepen tebe saking tindasan sosinan soyanane mumat sinamatan daya tinayat
Sawiji-wiji papan sejati jejiban kang mujud temah mawujud manunggaling cipta rasa karsa kang satemah babar karya. Dene binasake negari Ngastina lan Kusuma Adya mancik marang jaman kencana panjang kunjung pasir pabukir Rajinawi gemah ripah Kartatata turta Raharja. Dasarnya negara kang gedhe bore padhang jagate dhuwur kukuse. Turta kang adukun jarane, turta kasusuring manca praja sinenta wahu. Ing kekeparang astupa sarang adil bangsa negari Ngastina. Menangir den ucapna dosa namaning Sang Nata dosa 10 nama wis mestani anenggih jejuluk Sang Nata Prabu Duryudana. Ya Sang Nata Prabu Suyudana, ya Sang Nata Prabu Jaka Pitana, ya Prabu Jaya Pitana, ya Sang Kurawendra, ya Sang Dastarastratmaja, ya Sang Dastarata Siwi, ya Sang Gendari Suta, ya Sang Tripamangsah, ya sinebut Prabu Gandarya. Nalindra tunggagah piteksa gondheng wong Simbarajaja lenggah mandhengane sang para keprajuritan. Sinepa sanggaring para nayaka praja Punggawa kawula Brahmana Lasinta ningkang kepareng caket dener mangarsa muhung Rangkanata tiyang nomer kalih wonten praja negari Ngastina nenggih pepatih negari ing Gajah Hoya kang pidalamping kasatraning Plasa Jenar. Nenggih sang Rekanapati Arya Sengkuni ya Arya Suman ya Raden Durgantalpati. Sang Rekanapati Arya Sengkuni mengkeraken ujung negari Ngastina pandhiteng saka lima nenggih sang Tapa Begawan Durna ya Danyewang Durna ya Baratwaja putra ya Resi Kumbayana. Talungga semanten negari Ngastina dadi negari ingkang gumelar jajahane amba. Pramila tartentu kathah sangjaring Purwadya Bala abdi yang prajurit. Tartentu wonten ing kamandhegani tanah sanes kejawi amung senopati ning negari Ngastina muhung. Nata ing ngawangga nenggih sang Adipati Karna Basusena ya sang Suryatmaja ya Surya putra. Tatan kanten pangeran wonten negari Ngastina ingkang katon siba nenggih satring tirta tinalang ya ing banyu tinalang. Nenggih sang Raden Arya Kartamarma mangur-mangur cita indra sang para kawula samya ngangsek pisa pandhe. Awit datan ana gudha kang basamira datan lumampah kabar sumung swaraning pradonga miwah pangling maranggana sigra muramai pandikan datuk mangling pandika Sang Nata Prabu Duryudana ingkang dereng kawedharing lesan.
titanaya majeng tanpa susila Permara mangosono ngambrang ngangkati karenaning aswase yaneng marko amalabung tumireng sang kanto wastrat aja lang-lang maluhan olate surya mangrangsang ayo niwangsung mono mangkat dililuwi ana sasmintaning sun jagat wasisaning Bathara nun mangke paman Pati Arya Sanggundi Paman Pati Arya Sumaning Plasa Jenar ayo dadakaken pekenursi Paman Pati Arya Sanggundi wonten sira ingsun piji wenten ngajengan manira Paman Pati Arya Sanggundi kawula ana ninggih nggih diwaji sesembahan kula pengayoman kula wonten ing Madyapada prapting delahan nggih Gusti kula Sang Nata anak Prabu Jaka Pitana kepareng paduka amiji dhumateng piswanipun ingkang abdi kepatihan ing jawi sanget kuwatosing manahipun ingkang abdi Pindaran Salomba pinanjering alun-alun kumitra caruk maras nanging sareng wonten ngarsa paduka raosipun ingkang paman tebih saking raos kemarasan wontenipun namung raos suka
Lila legawa lair lan batosipun ingkang abding kepatihan nggih. Keparenga kula cumadong dawuh paduka. Anggennya nimbali dumateng piswanipun ingkang paman kawula ana ninggih. Paman Pati Ari Sengguni. Kati parananggun sirung sun biji menunggu tadi batal wakiling sun. Kula kang saka kuwi. Pranata-tata rakiteng kaprajan negari ing Astina. Marata diage aturna kelawan panjenengan ingsun. Samendang aja nganti kang karempin Paman Pati Arya Sengguni. Kawula nukna ninggih. Menawi padukan kanggo batata rakiteng kaprajan negari ing Astina, nggih. Mugi dados ning kawuningan tartentu sadaya tan badhe anguci wani. Para kawula samya saiyeg saeka kapti akarya huring nusa bangsa tuwin praja negari ing Gajahaya. Mandhapipun dumateng Sang Hyang Prabdi prajurit miwah para kadang paduka para sata Kurawa ingkang mboyak kendhat anggenya tansah gegladhen olah kridaning kaperang. Pramila sawanci-wanci praja paduka katemping marang muka tartentu boten badhe anggep kanca paduka. Gusti kula Sang Nata Angger Prabu Duryudana, anak Angger Jakapitana. Paman Pati Ari Sengguni. Gawe bumbung tuwin gawe marem jasingsun teko jangkep kang dadaturira. Paman mboten langkung pakaryan ingkang utama tindakna selawase urip Paman Pati Ari Sengguni. Menapa ingkang sampun paduka dawaken nggih tartemtu ingkang paman datan badhe suwala. Nanging dereng lan sasampunipun kepareng kula ngaturaken sembah sungkem pangabekti kula kunjuk sandhap padha paduka Gusti kula Sang Nata Angger Prabu Jakapitana, anak Prabu Duryudana. Walat menapa tuwin pagebluk napa ingkang badhe dumawah wonten praja negari Ngastina. Wontene kula wantun nampi sembahipun tiyang sepuh. Nanging ewa semanten jalaran jengantika minangka dados batal wakiling sun jejering Paman Pati Ari Sengguni wonten mriki menika jejeripun Pati Rangkanata negari Ngastina. Pramila paripaksa sembahipun Paman Arya Sengguni kula tampi kendelo sami-sami. Mboten langkung kaprayogan lenggah jengantika Paman Pati Ari Sengguni anggenipun sowan kapiyantar wonten kersanipun kang putra ing panjenenganipun pun Prabu Duryudana. Paman Ayu kawula ana ninggih nggih sampun boten kirang prayogi pisawanipun ingkang paman ing kepatihan. Kawula ana miwah Bapa Durna. Bapa Durna ing Sukalima sesembahan kula, guru kula ingkang saben rinten lan dalu tansah kula pundi, tansah kula ajeni, tansah kula ngurmati. Bapa Durna Sarawa paduka Bapa Durna wonten praja negari Ngastina ingkang putra ngaturaken pambagya raharja konjuk wonten karsa paduka Bapa Penemban Kumbayana. Lole astaka swala sila pertapa sumorante hawala gamanaga kula gabrit gantil buntuting selikur. Iki kok nyantel piye iki? Kawula ninggih anak Prabu. Kepareng paduka miji piswanipun ingkang Bapa ing Sukalima nggih. Anak Prabu Duryudana, anak Angger Jakapitana. Kepareng ingkang Bapa dipun punjung mawi pambagya raharja nggih sampun kula tampi akarya bombong dasmanahipun ingkang Bapa. Mboten langkung ugi wilujeng piswanipun ingkang Bapa ing Sukalima. Nggih kula sowan ngabiyantara wonten ngarsa sesembahan kula. Inggih paduka Gusti kula Sang Nata, anak Angger ing Ngastina, inggih anak Angger Duryudana, inggih anak Prabu pun Jakapitana. Bapa Durna nggih. Mboten langkung pangestunipun tiyang sepuh ingkang kula suwun. Inggih. Mboten langkung kula ngaturaken pudha pangasta mugya konjuk nggih nggih. Sampun kula tampi. Damel bumbung dasmanahipun ingkang putra. Mboten langkung kaprayogan lenggah paduka Bapa Durna wonten praja negari Ngastina. Bapa Penemban Kumbayana. Kula nok-non. Sampun boten kirang piyagi piswanipun ingkang Bapa ing Sukalima inggih paman ing Sukalima sakmangke wonten praja negari Ngastina nggih. Oh, kawula nok-non inggih. Apa dene Kakang Prabu Karna Basusena ing Awangga. Kakang Adipati Suryatmaja. Sarawu paduka Kakang Adipati Karna ingkang rayi pun Duryudana ngaturaken
Asung pasegan Ponokrami kunju wonten ngarsa paduka Kakang Prabu Karna. Ya jagat pangestu karo wayah para jagat. Kawula nukna ninggih Yayi. Yayi Prabu Jaka Pitana keparengami jidha mateng pisuwanipun ingkang raka ing Awangga. Raka para nampi asung pasegan Ponokrami saking paduka Yayi Prabu Jaka Pitana sampun kula tampi karya bombong tias manahipun ingkang raka ing Awangga Yayi. Mboten langkung kula ngaturaken salam taklimipun ingkang raka kunjuk wonten ngarsa paduka Yayi Prabu Jaka Pitana. Kakang Prabu Karna iki sampun kula tampi damel bombong tias ingsun. Kakang Prabu mboten langkung ingkang namung kula suwun saking paduka Kakang Adipati Suryatmaja sampun ngantos kendhat anggen sampeyan tansah jejagi ngrapeti kawonten wonten Praja Negari Ngastina. Mengeti kawontenan Praja Negari Gajah Hoya menika jajanipun menika ombo, jajanipun Negari Ngastina menika jembar. Pramila kathah sakathing para nalindra sanes saking tlatah Negari Sabrang ingkang kepengin bedah Negari Ngastina. Kula boten lila, kula boten ikhlas menawi sak mangke dampar keprabon Negari Ngastina dipun lenggahi dening menungso sanes. Inggih Yayi, menawi ingkang sampun paduka dawaken tartentu ingkang raka ing Awangga datan badhe suwala. Jernyatanipun kula ingkang minangka jejering senopati, kula tansah mangestu padha dawuh paduka Yayi Prabu Jaka Pitana. Nggih, matur nuwun. Inggih Yayi. Kartomarma kadanging pun Kakang ing tirta tinalang. Kartomarma padha kanthi slamet tekamu. Ya tekane Syadi oning Praja Negara Ngastina. Nuk niki dewaji semban kula. Pangayoman kula wonten ing paduka patendelahan. Kepareng kula ngaturaken kula nunamin pasang Kalimantabi tinebena ngilodoni dumawing tawang tuwang. Linepat ning tolak manusinipun. Paduka Kanjeng Koko Prabu Jaka Pitana miji sawanipun ingkang rayipun Kartomarma. Para wilujeng pisuwanipun ingkang rayi boten langkung kula ngaturaken sembah sugeng pangabekti kula kunjuk sandhap putra paduka Gusti kula Sang Nata Sang Dewaji. Sinuwun Prabu Duryudana, sinuwun Prabu Jaka Pitana. Nuk niki. Yo, Kartomarma tak tampa banget panarimaku nggon mung ngatur bekti kelawan ingsun. Ora liwat pangestu ingsun wae tampan ngono. Nuk niki. Sampun sanget anggen kawula pundhan dados jimat paripendayana ning kasantosan Koko Prabu. Paman Patih Arya Sengguni. Mesti kemawon damel kerja teng raosipun manahipun sangya para pinisepuh, para piyantun nayaka punggawa tuwin para kawula. Kula kinten ugi sami kaget. Wonten dinten sakmenika sanes dening pasewakan teka kula ngonteraken pasewakan agung ingkang beneh kelawan adat ingkang sampun kalampah wonten Praja Negari Ngastina. Paman Harya ingkang putra nyadong tetuka awit kula kinten sampun damel jiguh perkewuh tuwin Durga Musangga Runggi tumpangsa anggenipun para kawula badhe nampi dawuhipun ingkang putra. Paman Harya kawula nokna ninggih nyawa-nyawa jimat sesemban kula nggih anak Prabu nun mangke. Menawi paduka anak Prabu Jaka Pitana paring dawuh ingkang kados mekaten saestu lho nggih saestu. Menika mboten namung mitratipun ingkang paman ing kepatihan nanging kula naliti dumateng kawontenanipun para kawula wonten Praja Negari Ngastina menika samya sumuyut wonten sandhap pada paduka Anggir Prabu Duryudana. Nggih, lajeng pramila senajan to ing samangke para kawula sampun to tinimbalan wonten ing Wanjirina, nadyan to tinimbalan wonten ing Wanjiratri, Negari Ngastina kedah ngawontenaken pasewakan dinten sakmenika. Wekdal sakmenika ugi tartentu kula kinten para kawula, para nayaka punggawa nujung pujangga lan sapanunggalanipun ugi sakmangke badhe tata-tata samapta ing gati sawega ing diri tuwin badhe sagah anggenipun badhe nindakaken upacara kamarajan inggih kewajiban kedaton Negari Ngastina nggih. Nggih. Pramila nuwun sewu. Menawi paduka anak Prabu Jaka Pitana kok ngendika, paman kula
nyadong deduka menika malah kula sing nyadong deduka lho nggih. Jernyatanipun kula menika minangka patih. Kula ngrumaosi kula dugi mriki wau kula pun telat. Kula ngangge jarik meniki kayake kleru gurdane marep mengisor niki. Paman Daryo nggih boten dados menapa. Kawula nan nggih, kawula nan. Lajeng kepareng dawuh paduka menapa nggih? Jalaran sakmenika sampun samya seba, sampun samya sowan para nayaka nyang Punggawa tuwin para brahmana pinisepa saha pujangga negari Ngastina tan kantun kadang paduka. Inggih momong-momongan kula pun para beyes-beyes Kurawa ugi sampun sami sowan menika. Namung nengga dawuh paduka anak Prabu Jaka Pitana, anak Prabu Duryudana. Oh, nuwun sewu lho nggih, nuwun sewu. Mboten kateges ingkang Bapak Sukalima menika badhe kumawantun matur wonten ngarsa paduka anak Prabu Jaka Pitana babar pisan mboten. Jernyatanipun kula menika jejeripun tiyang sepuh wonten Praja Negari Ngastina. Kula menika ingkang dipun sepuhaken menawi babagan kebatinan kawontenan wonten Praja Negari Ngastina menika tartentu paduka anak Prabu Jaka Pitana masrahaken dumateng ingkang Bapak Sukalima. Nggih. Jernyatanipun ingkang nami Ratu utawi Nalendra menika kedah wonten penasehatipun lho nggih. Nggih. Penasehatipun menika nggih tiyang sepuh kados kula menika. Najan to kula ibaratipun wonten negari Ngastina menika namun timun mungkuk jaga imba. Oh, nanging sekedhik saged-saged kula, sithik-sithik kula badhe sabiyantu. Klungsu-klungsu melu udhu rembakipun anak Prabu Jaka Pitana. Nggih nyong ngawontenaken pasewaken wonten Praja Negari Ngastina. Pramila sampun ngantos sing sak mangke paduka anak Prabu Jaka Pitana tumpangsa anggenipun badhe paring pangandikan sabda pangandika wonten ngersanipun ingkang Bapak Sukalima nggih. Iya inon. Ya jagat pangestu karo Yayi Prabu kula nuwun sewu. Wonten wigatos menapa Yayi teka beneh kula dhateng ingkang sampun. Teka sak mangke paduka Yayi Prabu Jaka Pitana amiji swanipun ingkang raka. Menapa negari Ngastina ketaman marang muka menawi menapa negari Ngastina wonten inggih menika klilip wonten parang muka. Wonten kraman wonten madaring negari Ngastina. Jernyatanipun ingkang raka pun Suryatmaja ingkang minangka dados jejering senopati tetuangganing Praja Negari Ngastina. Tartentu menika dados tanggel jawabipun ingkang raka Yayi. Pramila nuwun sewu. Sampun ngantos sing sak mangke jigo nyang raos perkewuh. Paduka Yayi Prabu Jaka Pitana kula aturi paring dawuh menggah menapa ingkang dados wigatosipun Yayi Prabu Duryudana. Ya jagat pangestu ngoro. Wayahipun loro jagat Paman Daryo. Kula wonten timbalan. Bawa Durna. Kula wonten dawuh. Kakang Prabu. Kula wonten mangandika dawuh paduka Yayi Prabu. Estunipun kula menika bingung. Bingung bunek. Boten jejem arep sing manahipun. Ingkang abdi nggih panjenengan ingsun ing Ngastina. Pramila menawi jengandika sedaya sami midhangetaken tuwin mratelaken ingkang dados atur sabda pangandikanipun ingkang abdi. Kula nedheng srugal kang dados dawuh kula. Srugal kang dados atur kula kayata dene wong kasar, kayata dene wong kau, kayata dene wong dosa. Saestu anggen kula matur kados mekaten mriku. Namung anggen kula sanget bingung menggalih kalawan menapa ingkang dados legetan manahipun ingkang putra inggih panjenengan ingsun ing Ngastina. Paman Daryo, sampeyan sing dadi jejering patih manglempengke, mangluruske, mangjejeke tekad antepe Duryudana. Nuwun sewu nggih, nuwun sewu. Kaget sotaning manahipun ingkang pamaning kepatihan. Dos pundi? Kula midhanget pangandikanipun Angger Prabu Jaka Pitana bilih nedheng bunek penggalipun. Tur kula jane wau mlebet teng mriki niku kula pun ndredeg. Ket wau kok ngendikane paduka menika kok kaya linatoni ati ngatene. Kawit kala wau kok ngendikane liatos.
berapi-api menika ya. Sampeyan bingung napa? Mboten nggih kula namung udarasa kemawon. Jenengantanipun seprana seprene sadangunipun kula ndherekaken paduka menika nembe sepisan menika. Anak Prabu Jaka Pitana le menggalih babakan apa ingkang dipun penggalih nganti kaya menggalih babakan wong arep ngrabekke anake. Lah nggih niku. Ngaten. Nggih. Kok panjenengan ngendika lah niku tegese pripun? Paman. Wonten dawuh. Nggih mriku ingkang badhe kula rembak. Kenging menapa kula bingung. Kenging menapa kula bunek manahipun ingkang putra. Awit anak kula ing Saruja Binangun nggih wayah sampeyan pun Lesmana Mandra Kumara ingkang sampun wonten 7 sasi mriku kedanan kalan suwijining wanita. Alah tenan Mbak Kakang Durna. Pripun desune? Layak ta layak glidgating maning kalem mriku mboten saged dipun apusi kok Kakang. Lho. Ora iso diapusi piye, Depate? Wong iki nek anake motah kepengin njaluk rabi niku wong tuwa ngendi sing ora judheg. Wong tuwa ngendi sing ora bunek pikire. Wong tuwa ngendi sing ora dedreg atine. Lho, lha pripun to? Tuh. Anak Prabu Jaka Pitana menika Nalindra kurang sugih apa coba? Kurang brewu kepiye coba? Nek mau ngarep ngrabekke Angger Lesmana, nek mau ngarep ngrabekke Angger Lesmana Mandra Kumara ki ragate turah-turah. Lole. Nuwun mangke lho Depate, nuwun mangke. Nuwun sewu anak Prabu, nuwun sewu. Pun turu katiwaran. Paduka menika sampun ngantos glewar. Glewar mriku napa? Sampeyan niku tiyang sepuh teng mriki kula butuhke rembuke. Sampeyan mriku tiyang sepuh wonten mriki kula butuhaken ngendikane. Ingkang sekintenipun migunani. Menawi kintenipun paduka mriku mboten saged damel pepadhang tumrap manahipun ingkang putra pun Duryudana kula aturi minggat kemawon sakidaton. Lah ra apa ta. Sampeyan iki nek matur ki sing ati-ati to Kakang Durna. Ngapa kowe? Ngapa Depate? Mboten. Arep ngambuk dalan mlebu metune angin meneh kowe. Wis ora pareke. Dudungane Depate. Mboten. Sampeyan nek ajeng matur kek matur ngenten ngersanipun anak Prabu Jaka Pitana. Oh, nuwun sewu lho, Nger. Bawa Durudana Sundi. Paduka mriku tekan ngendi mau lek matur? Lah mbuh sampean sing matur kok ya ora jeneng. Paduka mriku Nalindra ing Tenggung Binathara. Nalindra ing Kasinungan gelar. Nalindra Suke Bandha Suke Bandhu. Nggih. Suke Bandha mriku teges Suke Raja Brana. Brana picis ingkang tumpuk matumpa-tumpa. Kuwi derajat pangkat mriku Suke Bandha. Suke Bandhu mriku paduka mriku teges Nalindra ingkang abebala raja. Teges paduka menika wenang anepak mbun-bunane Nalindra sanes. Jenengatanipun mboten wonten Nalindra sanesipun negari Ngastina ingkang kuncaranipun terkenalipun kondhangipun menika ngungkuli Nalindra negari Ngastina. Menika leres menika estu. Menawi miturut data statistik wonten ing taun 2024 menika Nalindra paling sugih menika inggih Nalindra Ngastina, inggih menika pun Prabu Duryudana inggih Prabu Jaka Pitana, bin Prabu Dastarastra. Kok nganggo bin barang kaya ning nggon kijing. Hus. Sampeyan ora ngawur Depate. Nggih. Ning kula bingung. Kathah tetembungan, kathah para sepuh ingkang sami ngendikaken duwit bondo Brana picis mriku mboten saged numbas kabagyaning manah. Bener. Ning pancen bener. Duit menika pancen tidak bisa membeli kebahagiaan menika pancen leres. Ning menawi duit menika dipun cakaken kagem karaoke napa niku? Ayo. Sampeyan ki nang kene iki pendhita lho Kakang Durna. Lah nggih, sing ngomong kula tukang bicak nggih sinten? Lah nggih. Sampeyan niku pendhita, derajate sampeyan kuwi brahmana. Mula ngendikane ature kuwi
Malati ature kuwi ngibarate idu geni ngono kae. Sampeyan ki nang kene dirungokke wong akeh. Disawang piyai semene mbane nek sampeyan ling ngendika ngawur sing isin senes kok sinten-sinten. Sing isin niku senggune. Merga kula rono-rono nderekke sampeyan. Ngaten. Nggih. Mula ditata le matur. Nggih. Ngati-ati. Nggih. Menika leres lho, Nger. Menika leres. Kados pundi? Banda menika pancen estu mboten saged numbas gentosi ingkang namipun kabahagianing manah menika pancen mboten saged. Nggih. Jernyatanipun menungsa menika mboten saged luput saking watak ina, lali, salah, apes lan mati, serakah, randidit menika. Nggih. Nanging benten kaliyan paduka anak Prabu Jaka Witana. Sampeyan niku kadunungan ina, lali, salah, apes tuwin mati. Ning sampean mboten kadunungan randidit. Wong sampean niku nalindra ingkang brewu, nalindra ingkang sugih bondo sugih bandu. Tumpuk matumpak-tumpak. Brana pices seprapat jagat wonten Madyapada menika darepipun anak Prabu Jaka Pitana sedaya. Mekaten. Nggih. Pramila sampun ngantos waskuwatos. Menawi namung badhe ngrembak babagan dhawuhipun putu kula pun Lesmana Mandrakumara. Oh, Nger. Ingkang bapa ikhlas lila legawa lahir lan batos sakmangke kula aturi anawu bondo negari Ngastina. Weh sik Kang pripun nek liyane iki rembuke iki nek arep nglabuhi iki monggo kula aturi nawu bondo kesatriyane dhewe nek sampean ki rak pendhita saka 5 nggih mestine sampean le matur niku ya monggo kula aturi nawu bondo wonten saka 5 ngono ora kok kon nawu bondo Ngastina. Lah Ngastina ki nggon bondo tok, Ji. Depate, pripun Kakang Durna? Ngastina niku beras men mboten enten. Oh, sampean niku kok senengane kon nawu apa, nawu kolah niku nggih. Menika nggih. Panjenengan menika nalindra ing sugih bondo bandu. Nggih. Sugih ragat, ya ragat lahir, ya ragat batin. Menawi namung badhe ndhaup palakrama ingkang putra menika. Oh, angel mijet wae nganti suwe banyu sinaring. Baturna. Wonten dawuh. Jagat pangestu koro. Wah. Kula kinten kula midhanget pangandikanipun Paman Sengguni kelan pangandikanipun Baturna. Mboten wonten kinanipun. Lho. Mboten sah lalu. Sampeyan teng mriki niku tiyang sepuh. Sing kula suwun niku sawabe, sing kula suwun niku berkahi. Sing kula suwun niku sampeyan iso migunani tumrap ingkang putra ing Ngastina. Mboten malah guneman niku bayi. Samriku kang badhe kula rembangaken menawi babagan ragat ingkang putra menika turah-turah. Nggih. Terus nggih. Terus le umuk terus nggih. Nggih. Nanging kula kinten kula namung saged ragat lahir. Ragat batin kula dereng sagah. Jenyatanipun sanes sinten-sinten ingkang badhe dipun incer, badhe dipun pajangaken, badhe dipun dhawuhaken kelawan kula Lesmana Mandrakumara. Kejawi namung atmajaripun Yayi Panengah Pandhawa. Inggih mriku pun Yayi Janaka. Inggih mriku pun Nini Pergiwa ingkang sakmangke sampun dipun gandrungi kalawan anak kula Lesmana Mandrakumara. Pramila menawi kawontenanipun kados mekaten mriku sinten sing kapitunan, sinten sing nandhang luput menawi sakmangke ngantos Lesmana kaliyan Nini Pergiwa mriku kelakon dhaup menawa teges sakmangke badhe mupuk raos memungsuhan antawisipun Ratu Ngastina kaliyan Para Pandhawa. Cobi manggagas sampeyan wong tuwa mikir tekane semono mboten. Sampeyan niku kagungan penggalih, sampeyan niku duwe nalar pikir. Yen to putune sampeyan arep rabi karo turase mungsuh, apa kira-kira pantes? Oh, lole kentas karo gembal manyar-manyar. Do neng jungkul wana alas-alas dadi wana nuwun sewu lho, Nger, nuwun sewu kula kok kaget, kula kok tersentuh. Manahipun ingkang Bapak ing Saka Lima. Boten kados pundi? Ngaten nggih, Nger, ngaten sekedap menika anggen kula matur menika kula tata anggen kula matur. Kedah dipun nganteni kanthi aringing napas. Arep mbaleni mlebu metune angin ngono meneh sampeyan. Mboten Dipate, ora Dipate, wis kapok Dipate, ndak do guyu Dipate. Oh nggih. Nuwun sewu lho, Nger. Bapak tur kados pundi? Tiyang menawi badhe jejodhoan
tiyang menawi badhe dawuh palakrama menika mboten nyawang turasipun sinten. Mboten nyawang mriku mbuh anake sapa, mboten nyawang derajatipun menapa, mboten nyawang bandane sugih sepinten mriku mboten dipun sawang. Jernyatanipun tiyang sami tresnan tinresnan menika. Sing jeneng tresna menika uruping jiwa ingkang suci, tukul saking manahipun piyambak-piyambak. Tresna menika mboten saged dipun silahi. Wong linang nek wis kapandhuk raos tresna kaliyan tiyang wedok, menika abote kaya nyangga bumi. Sedina niku nek mboten ketemu rasane kaya wong kedanan, rasane kaya arep gantung-gantung. Menika leres menika. Menika tiyang ingkang sampun kapandhuk beda ring katresnan menika abot lho nggih, menika abot. Lajeng kula ambali aturipun ingkang bapa nggih. Tiyang bangun katresnan menika mboten nyawang bondo, mboten nyawang rupa, mboten nyawang turasipun sinten. Nanging tresna menika gegaranipun menika namung ati pawitane. Luput pisan kena pisan. Yen gampang luwih gampang, yen angel kelangkung. Tan kenati numbas arta. Ayo gak digongke. Sampeyan ki malah bawa dadi ati lho senengane ora. Menika gegaranipun tiyang tresna menika senes napa-napa. Watonipun sak mangke putu kula pun Lesmana Mandrakumara kaliyan pun Pergiwa menika sampun sami tresna. Menika tartemtu ing samangke najan to Janaka menika turasing mengsah Pandhawa menika dipun anggep klilip dumateng pun para Sata Kurawa. Ingkang nami tiyang bangun tresna bebesanan menika samangke badhe ngraketaken daging ingkang renggang nuntumaken balung ingkang pisan lho nggih. Cobi kula aturi menggalih. Nanging Janaka mriku ingkang putra ing Ngastina pun Duryudana mriku sampun ngigit-igit lan anakipun Janaka. Duh. Mbak ampun ngigit-igit to nggih. Mbak disisil mawon pun dadi igit-igit. Mesake wajane sampeyan menika. Sampeyan iki rembug tuwa kok sama senengane kaya ngono. Lah nggih menika. Kula ora sampun matur lho nggih. Kula sampun matur. Tiyang tresna bebesanan kalian mengsah menika sak mangke badhe ngrukunaken setunggalan-setunggalipun. Merga menawi mangke putu lampun Lesmana Mandrakumara menika kelakon ewa, kelakon rabi. Kalian pun Nini Pergiwa menika. Tartentu menawi ewa sak mangke tangga teparo dipun lempakaken. Nggih. Tangga teparo dipun klumpukke dados setunggal. Sing maune mesti tangga teparo 1 2 oke 10 15 ana sing ora seneng kalian Paduka. Menawi srana lantaran ewa, srana lantaran ngawontenaken suka parisuka tasyakuran menika. Dawuhipun putu kula pun Lesmana Mandrakumara tartentu sami rukun manunggal, setunggalan dados setunggal lho nggih. Inggih nggih. Kula kinten nembe wekdal niki ngendikane Kakang Durna pas. Kula kira nembe wektu niki Kakang Durna ling ngendika tak kira iso migunani tumrap panjenengan. Sampean ki mung telek ora. Ngerti kancane omong kaya ngene iki ora didukung mau-mau. Sampean iki nek omong ki ora tau ana nyatane kok Kakang Durna. Ming pareme wae. Parem-parem dengkulmu mlacat. Prejengane tampilane sampean ki piyai formal ketingale. Nganggo kacamata barang. Nek blangkonan mesti sing cethete ditumpuk loro nika. Sampeyan niku sawang-sawangane kaya wong formal, kaya wong ora duwe uni. Ning sampeyan nek disuwuni iku sampeyan dikon ngendika ming kosong ora ana isine. Sampeyan padha wae. Padha wae pripun? Sampeyan niku mangkat nabuh, mangkat wiyaga. Mboten nabuh, sampeyan ming wiraswara. Lasem dereng muni mawon pun dengklak-dengkluk mripate. Sirahe kok mripate. Nggih sirahe. Sampeyan niku mung padha karo wong iket-iketan ndelok wayang di nganggo iket, nganggo jarik, nganggo surjan. Ora apa-apa, kula ora melu sampeyan ora patheken. Kula isih ndiraget nggih ngopeni anak-anak kula pun mentas pun barabi anak kula sing nomor kalih. Ming kantun kula nyelengi anak kula sing ragil lajeng kula rabekke melih sesuk. Taun ngarep nggih. Sing arep tangga ragat ki apa? Lho, nika nek pasar paing nika. Sampun. Sampeyan tiyang sepuh kula suriga pertikelipun, Kakang Prabu. Kula wonten dawuh Yayi. Kula suwun supados nimbali sowanipun anak kula pun Lesmana Mandrakumara. Mekaten? Nggih.
Kenging menapa mboten dawuh kaningkang paman ing kepatihan kemawon. Kula rasudi dawuh sampeyan. Ngaten. Nggih. Sababipun Sampeyan iku wong tuwa ngendikane ora kena diukumi. mutar kowe ta. Bapak Durna ugi mekaten. Oh ya wis aku ya mutar. Kakang Prabu, Wonten dawuh. wekdal sakmenika kula suwun manglarapke praptane anak kula pun Semana Mandra Kumara. Nggih, nyuwun pamit madal pasilan Yayi. Ngatos-atos sampun kantos kados lare alit Kakang Prabu Karna. Ngore budaya budayane lari musik
langring alang lara pandan moncar Kakang Prabu. Kula wonten dawuh Yayi. Mriku pripun? Lho, pripun menapanipun? Mriku putra Nalindra, mriku anak ratu. Teko gendong Bagor, mriku pripun? Lho. Mriku kula wau sampun mider-mider madosi wonten pundi dunungipun anak kula ing Saroja Binangun inggih menika pun Lesmana Mandrakumara. Jebul tinemunipun piyambakipun mapan wonten ing parepatan negari Ngastina, mapan wonten sak ngandhaping cagak lampu Yayi. Lesmana. Kula wonten dawuh Padha kanthi prayoga sawanmu. Arah Harja nggon mungadhep ngarsanipun Rama. Nonamit pasang kliman tabe tina bena ngiloduni demawing tawang-tawang linepan ing tulak manu Rama. Bareng maduka Kanjeng Rama Prabu Jaka Widodha. Lho. Jaka Pitana. Nggih, nek Widodha niku sing kagungan omah. Rama Prabu Jaka Pitana animbali sawanipun ingkang putra pun Lesmana Mandrakumara wilujeng sowan kula Ram. Tebih saking rubeda kalih seniring Sambikala Durga Sirna Kala Mendak. Ya jagat pangestunggara, jangkep kang dadi aturmu. Alhamdulillah. Pangestunipun kula dipun wulang unggah-unggah kalane Yang Darna. Eyang Darna kuwi sapa? Sukalima. Eyang Mudurna. Lah niku Sing bener Durna dudu Darna. lah nggih Durna. Kowe mau ngomong Darna. Salah sing bener Durna. Lah kok panggah ngeyel. Ngeyel nek mboten ngeyel mboten payu Eyang. Lesmana. Wonten dawuh. Ngaturna bekti nang ngersane wong tuamu. Oh iya. Kula ngaturaken bekti kula kunjuk Rama Prabu Sandhapawata Paduka Kanjeng Rama Prabu ing Ngastina Gungpura. Lesmana banget panarimaku lae paestune wong tuwa tampan ono. Kawulana Nuknon inggih sampun sanget anggen kawula pundi dadosna jejimat paripe dayanana ing kasantosan Rama. Prayogan nggon mengadhep. Kayuwulana nun sampun boya. Mboten. Sampun boten kirang prayogi Rama. Lesmana putuku cah bagus. Oh, Eyang Durna. Ya nggih ya. Oh, lah kok bocah ana anak ratu kok gendong Bagor. Iki isine apa? Lesmana iki isine apa? Niki wau kula pados laron. Sing enten malah ming putul. Oh, kowe iki anak ratu kok golek putul barang lho. Rekane nggih ajeng kula dol ngendikane sekilo iso tembus 150.000 riyen ninga. Ning saniki kirangane Yang. Piye entuk akeh ora nggih? Pangestunipun enten sing mlebet teng kathok kula 5 niki wau. Ndang dijupuk, ndak ora payu. Nggih. Ndak ngamis-amis liyane ra senengane ora. Inggih Yang bekti kula konjo Eyang Durna. Tak tambah. Oh, pangestuku tampan ana nggih Lesmana Mandrakumara. Nggih kula tampi Eyang.
Angger Lesmana Mandragumara wilujeng rawipun nggih. Eyang Patih Sengguni wilujeng slamet bekti kula katur. Nggih kula tampi dawa sami-sami. Pun prayogaken lenggahipun. Kawula nok-non sampun boten kirang sekeca. Eyang Rama Lesmana anakku wi. pripun ngendikane panjenengan badhe paring dawuh babakan leh kula kepengin nikah. Babakan leh kula kepengin rabi kalian pun Nini Pergiwa awit sampun boten saged dipun bendung blendenge ngraos kanepson raos ing katresnan Rama. Kula sanget estu tresna kalian pun Nini Pergiwa Rama. Kula selak pengin rabi. Nek pun barabi terus kula jeng rasake sing jenenge iclik Rama. Ya jagat pangestu Guru. Lesmana, Kula wonten dawuh. aja sembrono, kowe iki anak ratu. Lah nggih sing sanjang nek anak tukang blandong kayu sinten? Ya jagat pangestu Guru. Lesmana, Wonten dawuh. yaktine banget kuwi wong tuamu bingung. Gagapi marang apa sing dadi gayuhanmu. Sebabe Merga Jenaka utawa Nini Pergiwa kuwi atmajane Yayi Janaka. Yayi Janaka kuwi panengahing Pandhawa. Pandhawa tumrapun Rama kuwi klilip. Tumrapun Rama kuwi mungsuh. Yen to ngasih kowe mengko kelakon rabi karo Nini Pergiwa, apa ora jeneng yen to mengko Nini Pergiwa nggerbini patutan anak kowe, apa ora jeneng bakal nuwuhake turasing mungsuh. Rama Lesmana anakku wi. tiang tresna menika garanipun namung tresna lan tresna seneng lan seneng welas tur asih. Mboten mawas menika turasipun sinten, mboten nyawang menika tedhak turunipun sinten. Najan to tedhak turuning mengsah menawi mengke tiang sepuh kula kaliyan tiang sepuhipun Nini Pergiwa menawi mengke bebesanan tartentu badhe mbangun katresnan lan karukunan Rama. Pramila sampun ngantos sing samangke Rama Prabu Duryudana. Jika perkewa bingunge wahaya ing rasa lan panggayuing budi misa. Samangke kula sampun kula niati kula sampun ngantepi tekadipun ingkang putra Panusmana kula kepengin rabi kaliyan pun Nini Pergiwa. Jagat ingkang nyekseni menawi Lesmana boten kelakon dhaup kaliyan Nini Pergiwa. Kula sampun sumpah prasetya menawi boten kelakon kula rabi kaliyan Nini Pergiwa. Aluwung baya kula urip terus. Sumpah kok kaya ngono ki sumpah apa sampean? Sumpah ki kalau mangsa nek ora kelakon arep gantung. Nggih, kula ajeng gantung yang Lah, teng wit kacang. lho. Lesmana, Kula wonten dawuh. apa pancen buantepi tekadmu gunmu kepengin dhaup kelawan kadangmu Nini Pergiwa. Sampun kula antepi. Benjang menapa leh kula badhe bidal. Lesmana, Wonten dawuh. kowe kuwi ora uwal sartane ora uncat, ora ucul saka gendongane eyangmu ya Bapa Durna ing Sukalima. Keparengipun Jaluk asrana mengko budhal menyang Sadran Madukara, monggo eyangmu ing Sukalima bakal paring dawuh lawan kowe. pripun yang Lesmana nggih putuku Cabagus ya. Yen pancen ingkang baku anggere lahir batin. Sartane wis mbok antepi tenan niatmu nggonmu kepengin rabi kelawan Nini Pergiwa. Oh, pun yang bakal nayog yani. Sartane pun yang bakal sabiyantu kelawan kowe. Kagatri sang kapirang urinang kol kinempet kempet. Dosang retnaning bawana. Oh. Ya jagat pangestu ngara. Suluke kok bali normal melih. Moh kula dikomenetisen. Wong sak kulae dikomenetisen lho yang.
yen mekaten Rama kula nyuwun dipalilahipun Kanjeng Rama Prabu Duryudana. Kula badhe bidhal dhateng kesatriyan Madukara sareng kalane Yang Durna. Samangke kula nyuwun ngampil paman-paman kula Kurawa. Yo, tak keparengake. Yen to pancen mengko bakal migunani kelawan laku Jantra Mungkurmu bakal mbuyung lan ini pergiwa. Nggih. Nanging yen to nganti mung bakal gawe klilip ning Kesatria Madukara, pun Rama ora lila. Pun Rama ora ikhlas lung becik kowe wurungake gayuhanmu. Nggih ngestaken dawuh Eyang apa putuku semana monggo kula dherekaken. Oh nggih anak Prabu nuruti dhateng menasipun putu kula monggo. Ayo Lesmana tak dherekake. Ayo wah rabi penak banget iki. Lesmana ya. Musik. Sewu anak Prabu Jaka Pitana. Bawa turu kadiwaran. Paripaksa kula kedah nuruti dhumateng prangaisipun putu kula pun Lesmana Mandrakumara. Nggih. Senajan to apun lek kula ngecul ki Lesmana. Lek kula badhe mangestoni anak kula pun Lesmana anggenipun badhe dhaup lan ini pergiwa. Nanging paripaksa kedah mekaten. Inggih, inggih. Oh, kula pitados kok nggih, kula pitados. Paduka menika nalindra ingkang estu mangertosi dhateng Bawa Leksana kanalindran. Nggih. Pramila ingkang bapa nyuwun pamit. Dangu sangsaraning dangu mungkin paduka anak Prabu Jaka Pitana saged nambi menawi ingkang dados gayuhanipun putu kula pun Lesmana Mandrakumara lho nggih. Ngatos-atos Bawa Durna. Jagat Pangestu Ngoro Pamandarya kula wonten timbalan kagem ngrumaja ngilampahipun anak kula pun Lesmana Mandrakumara kula pasrahaken Kang Adiwati. kula wonten dawuh Yayi. Kula suwun supados ngepiaken sangjaring para sata Kurawa kinen tata gelar baris ngrumaja ngidintahipun Bapak Durna menapa lampahipun anak kula pun Lesmana Mandrakumara anggenipun badhe gayuh kelawan anak kula pun ini pergiwa. Ih pringatan ingkang raka nyuwun pamit madal pasilan. Semanten ugi ingkang paman nyuwun pamit madal pasilan nggih. Ih, ingkang atos-atos.
sampun kantos kados lare alit. Inggih, ngestaken dawuh. Kartomarma, wonten dawuh. Kandheng kaya wis pura jejiban pasewakan, murna diaki buparo kapundhu sibuh, ingsun kuntur kedaton. Nuk niki. Diwaji semban kula. Kepareng kula nyuwun pamit madal pasilan, sing ati-ati aja ibu cah cilik. Dimas Kartomarma kaya wis ora ana dawuh maneh. Purna gati ning pananggilan. Harsa sang ratu kunturang kedaton sewu saking dampar jero kinampit gamparan gadhing. Kadharaken sangjaning Puremban Jedhi manggung ketanggu Joko paloro-loro ingkang samya ngambil upacaring prabot. Kawisa saking mandura tindak nyosang Sri Narata lamun Cinandra Yayah Jawata kairing Widodara Widodari.
Lingga tuh. Wah. Wah. Oh. Oh. Warku dorone Ngastina man. Heeh. Iki gondo musik lek kecuan man ya. Paman Pati Harya Sengguni ngawi sanggaring para sata Kurawa. Ya ini kok mun seban jaba napa mboten ajeng ngangge limbukan? Nganggo. Oh. Ngringkes wektu dur. Oh nggih. Nggih. Kula nyadong dawuh timbalanipun Paman Pati Harya Sengguni pun dulma gati kula cumadong dawuh. Kula pun surta yuda nyadong dawuh. Man kula pun Citraksa nyadong dawuh man. Man kula nyadong dawuh. Kula nyadong dawuh Paman Pati Harya Sengguni. Kula nyadong dawuh, kula pun sata nyadong dawuh. Man kula nyadong dawuh. Dur, lon. Wektu dina iki kowe kabeh kudu tata-tata siaga sawega gati samata ing diri. Wah. Wigatosipun napa, Man? Kok sajak wigati timen. Ketitik sampean ling ngendika kaya ora rena penggali wis ta. Bakune sata menembang tengaraning para wadyabala. Nderek Ki Anggir Lesmana Mandrakumara. Nggone bakal nggayuh kelawan Nini Pergiwa. Sik, Man. Piye, Dur? Sampean niku kok sajak arep ngibarate wong legan golek momongan. Lho piye? Nyatane Anggir Lesmana ki legan pengen golek garwa atau muli pengen momong. Oh, lha nggih. Nggih, ngestaken dawuh, Man. Ngestaken dawuh, Man. Paman. Ngestaken dawuh, Paman. Satama wonten dawuh. Kana gage ditembangke teng aring Purwadyabala nggih. Nyun pamit madal pasilan. Mundur sang Satama. Undanging Purwadyabala. Samya sameka. Umyong swaraning bendhe beri bubar kornang kalawan pasor tambur yang suling pepanden dalutet bendera miwah kakandha mawerna
warna pindha jaladi jalan asri kawuryan greg-greg swaraning kutha wane ngerek magala anyel gandera ana bigaraku milar kusuma tali mula cancot cincing pangrehing turangga kutawastan kasamaran kabeh kena kapurba mung jer mung jer yaksa teman ngorot saking panangki lan golongan bubar kang samyane ngali sampun syoga paman syoga sawego kabidalaken ya yen ngono maradhyake tabuhen bendene nggih nyuwun pamit man ngati-ati aja kaya bocah cilik satama gumuruh munyo bende sasauran kang kinarayo
Ayo. Kosek wae, Dik. Wah. Oh. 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 As. Oh. Kesel.